oneng sanggar pamujan among lagi wayaku mumpung semet Juropo wigatine kadah koyong kadah kanjeng jalaran kula sampun kumawani lebet wonten ing sanggar pamujan jugaraken Kanjeng Dipati anggenipun mempet semet jalaran wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken kanjeng ana wigati sing bakal do atur banjur apa wigati aturan pirsa kanjeng pilih jumbang kelawan tamu saking Lamongan jumbang katekan tamu saka Kadipaten Lamongan banjur sapa tamu boten wonten sanes tumenggung Arya Jlamprang Jamprang Teh Ranjangod Noriji kapang banget aku suwe tinemu lan sapet jagong karo Arya Jamprang kula saka kowe Arya Jamprang larapke pangarepan putih sendika dawuh marang lungguh kampanye derek lelenggang matur sembah nuwun lungguhan sampe gede nek kok iso kliwat nakal Jlamprang pangapunten dadekke kaget kulayak wit esuk prenjak ganter jebul jumbang katekan tamu saka Kadipaten Lamongan namung saderengipun kepareng kula caos sembah mugi konjuk ngersa dalem Kanjeng Dipati Pelorwaja. Tak tampa Jamprang. Mung wae pujastuti kuku tampan. Sanget anggen kawula mugi-mugi dadosa jimat. Nelengake apa ana kawigaten Jamprang. Soan kula pancen kula gelak karo royo selak kepengin ninggal pinanggih lan Kanjeng Dipati Pelorwaja jalaran wonten wigatos mligi kagem Kanjeng Dipati Pelorwaja lho wigati mligi kanggo Dipati Pelorwaja menika leres banjur apa wigati wigatos menika namung kula badhe caos kabar mung menehi pakabaran atur pawarta konjuk Kanjeng Dipati kabar pawarta apa nganti kaya-kaya wigati Jlamprang wah wigatosan nuwun sewu nggih warta menika saking kraton Majapahit saking Majapahit nandhalem sinuwun Prabu Brawijaya Majapahit mandaske mawon nglempakaken sagung para adipati Brawetan komplit lho dene wigatosipun wigatine apa sinuwun Prabu Brawijaya arsa milih saha minisuda dumateng satunggaling bupati lho dipun wisuda dados wakil ratu cethanipun teng Majapahit dipun wontenaken pilihan wakil ratu cara desa coblosan jeneng pilihan kita menika dipun pundhut swara ingkang kathah bener ku Jamprang mangken sinten sing dipilih tiyang kathah niku sing dados wakil ratu Majapahit bener sedaya ingkang sami nderek sowan dipun keparengaken gadah pilihan piyambak-piyambak sing miwiti milih sapa sing wani milih pisanan kula lho kula ora kendel wakil
Bupati Jombang Pelorwojo. Aku kok pilih? Lah sampean. Tenan apa ora? Tenan apa ora? Sareng kula milih Pelorwojo. Gumun salemun. Gumune piye? Tiyang sedaya niku danut kula kabeh. Padha samco. Mboten usah nganglopi. Mboten usah nyangoni. Anut kula kabeh milih Pelorwojo Apik yen ngono apik. Lho. Kula niki tim sukses. Bener. Lho, Yo Pelorwojo. Alah ngebeki nggon jeneng Pelorwojo. Cara calon unggul boten enten musuhe. Ngono ya. Sarengaten kuranten sedaya ingkang derek sebo milih Pelorwojo. Prabu Brawijaya jumeneng. Lho. Arsa misuda Bupati Jombang Pelorwojo Wakil Ratu Mojopahit. Nanging eman. Lho, kok nganggo eman piye? Sayanipun Saya iki calon sing dadi boten derek rawuh. Tembung cetane calone boten teko. lho. Sampean Iya jamrang. Ya. Malah aku kelalen. panjenengan niku pripun dipilih tiyang kathah kok boten rawuh? Aku kelalen yen nampa layang. Sangka Praja Mojopahit. Sareng ingkang dipun wisuda boten enten. Jalaran panjenengan boten rawuh. Pungkasane wisudan batal. Aku njaluk pangapura karo Praja. Kula gelo, kanca-kanca do gelo. Calon menang kok malah calone boten enten. Pilihan burung wisudan gagal. Mergo calone ra teko. Ya, diambani calonan melih. Lho, Gawe calon anyar ae ngoten. yo Sedaya dikon milih, kula wis mau milih. mergo gelo. Gelo. Ya, ya. Kanca-kanca nggih boten enten sing usul, enten tiyang setunggal bupati. Sopo? Usule kleneh ngloro ati. Sik. Tembungmu ana salah. Sawijine bupati. Nggih. Sing ing kono usul. Terus Usule nyeleneh isih klorati. tegese usul kleneh. Lumrahe usul, lumrahe milih, niku rak milih wong liya. Bener. Contone kula. Tuladane kowe milih aku. Lah, lha niki mbok Piye? milih kok milih awake dhewe. Ora kena. Boten gathuk. Ora kena. Boten gathuk. Sapa kuwi sapa jeneng? Bupati Kertosana Raganata. Kangmas Ragana. Le. Usul-usulno awake dhewe. Lho kaya ngoten kok ijel elek kancane. Ngono kuwi salah kancane. Leres. Sapa sing jololo? Sampean. Wes. Lho. Jamrang. Saestu. Jamrang. Nggih. Kangmas Ragana ta muni piye? Bupati Jombang Pelorwojo wonge sembrono teledor, mboten tanggung jawab, mboten pantes dadi ratu, mboten pantes dadi wakil ratu. Pelorwojo niku wonge teledor, sampeyan dielek-elek teng karepe tiyang kathah. Kangmas Ragana ta muni ngono? Leres. Matur nuwun. Jamrang matur nuwun. Matur nuwun. Piye? Sampeyan dielek-elek. Ora apa-apa. Amang ngoten ya? Aku ngarepe tiyang kathah sampeyan dielek-elek. Kula mawon ngempet kok ora ana wong akeh kula dugang. Nang aku kelas Jamrang, aku lilo. Lho. Sampeyan dielek-elek Ora apa-apa. boten lara ati. Ora Jamrang. Saestu. Tenang. Along ora kondol lah aku mangkel wong. Piye? Ini nek apa ati perlu. Mergo aku ngrumangsani aku sing salah. Ngoten nggih. Iya. Lho sampeyan nek tiyang sae. Lho, disawang glegere medeni. Nggih. Sing atine aku. Jebule sampeyan tiyang sae, sampeyan tiyang sabar. Iya. Najan dielek-elek nyatane mboten nesu kok nggih. Ora apa-apa. Sae sampeyan tiyang sae. Nanging Nah piye? lah niki lho. Kabar wigato sing badhe kula aturaken. Dadi yo meneh. Lho sing kebacut niku rak Ratu Mojopahit. Usule Raganata sing kaya ngoten niku lho kok ditampa. Ya niki lho. Lho. Ditampa kalih Prabu Brawijaya malah kapara dinten menika Wakil Ratu Mojopahit pun ditetepaken pun nampa beselit menata layang Partisara ugi sampun dipun wisuda boten enten sanes
Partisara. Leres. Sing dadi bakal wakil Kang Mas Ragharata. Ragharata. Kuwi tenan. Saiki. Kuwi tenan. Saiki. Aku seneng Jabrak. Iya. Aku melu seneng. Iki piye iki? Tenan aku melu seneng. Hei. Piye? Sampeyan seneng tapi kok. Aku seneng. Ya. Ngene nak kurene kok tak men-meno. Lho piye? Jebule yen kabari malah ngene. Sing dadi Kang Masku Ragana. Mestine sing dadi sampean kok. Iya. Ning saniki sing dadi mboten sampean nanging Ragana to. Ora apa-apa, aku melu seneng. Saestu. Tenan. Lah aku ndak balik mulai ae. Mulih cowo duit. Mangke riyen nun sewu. Nggih. Nun sewu lho, Nggih. Iya. Kula tak tuwun pirsa. Iya. Ampun lara ati lho. Ora. Sampeyan iki nek menungso urip, Pak. Disawang Kyai Cendana keh. Pelorwaja menungso urip. Lah, nun sewu. Jenenge menungso urip. Urip sepisan iki sing padosi napa? Mestine enak tur kepenak. Tetap enak kali kepenak. Bener. Iso enak, iso kepenak niku nek enten pirantine. Bener. Tegese enten sing dienggo. Kuwi Lah sing dienggo enak dienggo kepenak niku napa? duit bener. Duit niku menangan raja donya. Pengen dare, Cok. Jajan kok gak ada duit. Wong duwe duit. Pengen manggon omah apik ngoten niku. Iya. Damel lah. Lah, wong duwe duit. Gak ada duit. Bener. Pengen cewek cantik-cantik. Tuku wong duwe duit kok. Lah. Raja donya niku duit. Bener, Jon. Nuwun sewu. Iya. Amin. Kene. Rungok kene, rungok. Menep. Alah kok gak kepenak ning kene. Kene. Nuwun sewu lho. Kula niki mboten ubuki mboten ajan-ajan elek mboten. Iya. Lah itu lho nggih. Oh. Menawi panjenengan kelampahan dados wakil Ratu Majapahit sugih dadak. Lho, Kok bisa kowe ngandhake yen to Pelorwaja dadi bakal wakil bisa sugih dadak. leres sugih dadak boten usah kangelan bondo teko donya mara taun sepisan. Lho, Ya. tiyang sak negara Majapahit niku do mbayar pajak. Pajak klumpuke teng omahe wakil ratu. Umpamane sampean wakil ratu. Umpamaku. Pajak klumpuk teng kene sampean. Pajak nek pun klumpuk didom loro biak. Sing separo setorno Majapahit, sing separo dilebokno sak bleng dadi pajak separo. Loh, setahun, 2 tahun, 3 tahun, genep 5 tahun, donya blabar-blabar tanpa keringetan, donya umbruk-umbruk. Sambrang. Salah, oh ya kan. Sambrang. Enten no. Tembungmu enak. Nanti, Nek tak rasake pahit. kok pahit perkara ini? Nyunati pajak. Lah ngene iku. Nyunati pajak kuwi ora kena. Lah, Nyunati pajak kuwi dosa. sebabe Wong nek dosa. dosa mlebu neraka. Nyunati pajak dosa iki mergo padha karo korupsi. Niku Ya. jalarane. Ora kena. Sampean mesti dosa. Ya. Mergo sampean korupsi. Korupsi. Ampun wedi. Kok ngono? Korupsi niku malah kancane akeh. Tenan ta ora? Wong sing gelem korupsi mesti awake lemu-lemu. Tenan. Ora tau lara. Lho, niku dene perkara dosa. Mengene sampean kaboten kula iwangi niku. Tenan sampean. Alah. Yen ngono aku manut kowe. Carane piye? Urip pisan kok mikir dosa barang. Batune kepen. Ya aku manut. Manut ta? Manut. Kepengin dadi wakil ratu? Kepengin. Manut kali kula. Carane Lho, pabrik politik godang siasat ombyokane otak-ate. Ngeten. piye? Partisara wakil ratu. Lho, niki dina mun diastara Ganara. Partisara minangka wakil ratu dipun suwun mawon. Umpama Partisara tak jaluk dikukuhi. Upami layang dikukui wong Pelorwaja wong Jaduk Kertasana gebuk perang bis aduh nganti meruntuh sik ngobong bulat-bulat marem matiku. Alah ya
enten napa? Kowe iki lepet. Alah, ya. Enten napa? Aja kurang ajar jelas. Sing kurang ajar sinten? Lho. Ngono kuwi sing selak kowe. Enten napa? Upeh meneng saka rumah samu ngantuk mau. Lah piye? Aturmu marang Kanjeng Pilaraja awitan nganti pungkasan tibane tembung karep jlomponge Kanjeng Pilaraja. Kowe iki ngerti apa ora? Jombang kae kawulane padha tentrem ayem. Lho kowe kok reka-reka ojo-ojoki Kanjeng Pilaraja nyuwun parti sara nyang Kertasana. Ya nek diulungke yen ora mesti bakal dadian perang Jombang lan Kertasana. Diteni kok nganti perang Jombang lan Kertasana, Jombang kalah, sing tak tutur ora sapa-sapa. Kowe, ngoten ning ya ampun ngoten. Lah ya ngene kok. Ben jenggung wong ning dalu ngono sajakane. Rumangsaku meneng ae tok ora melu omong ora mudeng jebule batin patih ngamuk wong. Bupatine ora ngamuk, patih ngamuk. Patih lah nang gadeg ngono. Patih bayarane 120 kotor e kok iso. 120. Nggo sarapan kok pajar, nggo tuku udut, entek bayarane mulai lentung. Patih ora ngarusi nek ngamuk jenggung wong tertinggal lunga. Lah teh patih ganteng mono. Patih kaya kletok e kaya. Jenggung rasane piye? Balik. Rasane piye? Sampeyan iki lunga kok balik Nek wani rasan kowe ayo. Mumpung ijen padha ijen. Ayo. Perkarane no. Kowe ngrasani aku. Rasane pripun? Dek aku kowe ngrasani aku. Kula muni pripun? Patih kaya klethok. Matekno wong. Klethok kok neplok raimu. Ampun Riyena, ampun ngamuk Riyena. Piye? Bener kula muni klethok. Ayo. Nggih, ning sampean salah rungon. Urung budhek aku. Nggih, tegese salah rungon. Kula niku mboten mestani patih kaya klethok mboten. Lah kowe ngarani piye, Mo? Sumpah mboten. Kula mriki wau saking kesusu kula mboten meturatan. Kula nebal Tegal, nebal sawah, teng mriku cah cilik-cilik do angon sapi, angon kebo, sikil kula mecak klethong sapi. Sikilmu mecak klethong. Klethong sapi. Ora ngrasani patih kaya klethong ngono. Mboten enten ah. Jok kula cilik nganti tuwek mboten enten patih kaya klethong. Sepurane jelabrak salah krungu aku. Lha patih matoh ngene. Matoh sampean. Matoh Kurang ajar. sangat. Kowe. Besok tak ibuni. Ora usah ngono. Sing penting kowe aja rasan-rasan karo aku. Boten. Sumpah. Ini yo rasan-rasan. Katone kupinge kok tengen. Dirasani elek-elek kok balik. Lah iki mangilat ora lunyu aku jak kuwirangan ditaboki patih 120 aku. Elah, teh patih. Timun bungkik jaga ibuh. Elah, lagune Pelorwaja iki seneng aku. Pelorwaja tau jupi tak du anjene karo Raganata. Mesti padha wanine, golek padha wanine, jeblokan bias, sing siji geblak, sing siji mutah geteh matilah dene urana. Sawise satu tenggah panjenenganku mundhut pirsa Basuki Kuwan berkah pangestu panjenengan sowan kula mboten manggih alangan setunggal punapa boten katalungken sungkem kula katur pinarya kita iya ndak tampa gawe suka kebiraning penggalih
Ora liwat pujo pangestu tampan. Kebat anggen kula nampi ndadosaken jimat. Prajurit ing Kabupaten Kertosolo. Nggih. Sawetara lenggahmu padha dikepenak. Nggih sekaten dawuh. Ronggopati, Kaniji. iki ora dina pisuwanan. Nanging panjenenganku ngersake sowanmu lan sowane kabeh para prajurit ing Kertosolo. Apa sliramu wis ngerti karepe Ronggopati? Babar pisan kula dereng mangertos menapa wigatosipun dene boten ngepasi dinten pisuwanan panjenengan ngersakaken suwanipun para nayaka Sentana lan kawula kedah ngadhep wonten abiyantara panjenengan dalem. Nganti panjenenganku ngersake sowanmu lan kabeh para prajurit mung arep paring kabar gembira Perkawis menapa menika Kanjeng? nalika aku suwane Mojopahit. Kanjeng. Ora mung pligiahku nanging kabeh pirahane Adipati Brawitan ngadhep ngersa dalem Sinuwun Prabu Brawijaya. Sinuwun Prabu Brawijaya arsa misuda. Pirahane Adipati Brawitan kemti wisuda dadi badal wakil dalem. Sinuwun Brawijaya ngendika lan nuding ora ana adipati kang dituding minangka dadi badal wakil dalem mung kejaba panjenenganku Ronggopati. Panjenengan dalem. Kanjeng Adipati menawi kalenggan menika panjenengan sampun kapiji minangka badal wakil ngersa dalem Sinuwun Prabu Brawijaya ingkang supados hanindi para bupati Brangwetan menggahipun kula menika dede kanugrahan nanging mujudaken sesanggeman ingkang amrap menggahipun jenengan. Pancen bener sing kok aturan. Kalamun ana perangan ing Adipati Brangwetan kang nedya wani mancal panguwasane Sinuwun Brawijaya, aku kang kudu ngrampungi jalaran aku kapiji minangka dadi tuwa-tuwangganing Adipati Brangwetan. Mula ing kene aku pundhut marang sliramu. Katono tanggung jawabku tumrap Kabupaten Kertosolo lan negara Mojopahit. Duh, Kanjeng Adipati jumbuhaken dhateng sumpah kula. Sisa gesang kula badhe kula abdikaken wonten ing Kadipaten Kertosolo. Amin. Amin. Kalimantan kula Monggo.
ora atur cecolo lan kabar marang pun kakang. Dadi kageting pun kakang ana apa ya? Saderengipun nyuwun pangapunten. Saha sungkem pangabekti kula. Mugi konjuk Kang Mas Dipati Ragana. Ndak tombo. Bali pangestunipun kakang Siratapa. Sanget anggen kula nampi dadosaken jimat. Iya. Kang Mas Ragana ngantos kula sowan wonten ing Kertosono. Jalaran wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken ngersanipun Kang Mas Ragana. Yayi Pilorwot, Tanti yen pancen wong sowanmu ana wigati wewadi, ayo tak kanthi manjing ing pidaleman mirunggan marang pun kakang. boten menika boten watos kenging dipun mirengaken sedaya kawula panjenengan. Kang Mas Ragana santer pakabaran ingkang kula tampi. Napa leres Kang Mas Ragana sak menika sampun kapiji dados badal wakil Praja Majapahit, malah kapur sampun nampi Partisara. Menika leres napa mboten? Pancen ora kleru sing kok aturaken. Pun kakang kapiji dadi badal wakil ratu ing Majapahit. Leres belum jabra. Pangapunten Kang Mas Ragana. Anggenipun nampi Partisara. Sonya rujuki kapiji minangka badal wakil Praja Majapahit. Napa sampun dipun penggalih langkung rumiyin Kang Mas? Ya kene ora. Jalem ngemut dhateng yuswanipun Kang Mas Ragana. Kula kinten Kang Mas Ragana wonten kuawi ngesu sedaya Kakang Dipati Brangwetan. Nanging wonten Kang Mas, wonten salah satunggaling Dipati ingkang kalangkung saged lan kuawi ngesui sedaya Kakang Dipati. Nanging dadi Kang Mas Ragana. Dadi Yayi Pilorwaja nganggep pun kakang ora kuwawa. Ngesui perangane Adipati Brangwetan. Ana priyayi kang luwih kuwawa dur sapa ya? Wonten tiga kalih. Kula ki apa Pilorwaja? Yayi Pilorwaja. Yayi, Kang Mas, yen sliramu kedereng dadi badal wakil ratu ing Majapahit. Yen nyuwun aja karo pun kakang. lajeng Ayo tak kanthi suwaning Majapahit ngadhep marang Sinuwun Brawijaya. Kalamun Sinuwun Prabu Brawijaya marengake pun kakang lega-legawa masrahake Partisara minangka wakil ratu ing Majapahit. Kang Mas Ragana wonten sisah karaya-raya dumugi wonten ing Praja Majapahit jalaran sak menika Partisara ingkang ngasta Kang Mas Ragana. Pramila saking menika kula nyuwun Partisara dikulungaken dhateng kula. Dadi sliramu meksa Partisara tak pasrahke marang sliramu. Cetane ngoten. Partisara wal saka astaku mbangi pecating nyawaku. Pripun? Kakang Lambrang dawuh. Aja kok sabeh. Yen kowe kepengin ngerti udan ing pendopo Kertosono, ora udan banyu nanging udan gedhe pelor. Ampun ngoten nggih. Sabar. Tenang. Tenang, mboten ana sing lanang. Pun sampeyan Nang mriki nggih, sabar yen teng mriki yen. Alah yo aku basa. Ampun ngeten. Arepmu piye? Sareh, monggo katuran nenggalang kok rumiyin sabar.
pun sepuh ampun ngamuk nggih. Alah kula niku nek enten tiyang padu kula wedi. Kula niku nek enten tiyang gelut kula ndredeg. Alah ya nek nggih. Kula niki manggon tengah-tengah. Mboten golo sampean, mboten golo pelor waja lho. Bakune ben mboten do geger. Ya. Nuwun sewu nggih. Niki wau perkarane Kanjenge Pelor Waja nyuwun Partisara Wakil Ratu enggih panjenengan asta. Ya kuwi. Ya, nuwun sewu lho. Partisara Wakil Ratu menawi panjenenganku kuwi wong sing ngersake niku Pelor Waja mengke nek nganti wong ngamuk medeni wong. Kowe kok iso matur kaya ngono? Lho, Pelor Waja niku mboten wong sembarangan. Pelor Waja niku nek ngamuk medeni wong. Otot kawat balung wesi, kulite senjat duk samalah duk deng samalah deng. Lacok plorok bedil meticil. Niku Pelor Waja. Nek ngamuk medeni wong, wonge wengis kejem mentara. Lha ndek esuk niku lha sithik esuk. Ploroh dhewe. Pelor Waja niku mangan pitik mentah niku telu. Sama. Kaget enten apa? Nandak kian Pelor Waja jatuh. Nggih kok mangan pitik mentah telu. Kula apusi kula wedeni ben wedi. Kula wedeni ben wedi. Ngono. Cemen riyen. Ayo Ki. Bisa. Pelor Waja niku nek ngamuk medeni wong. Lah wong perkara Partisara mawon. Cara kula dadi sampean. Iya. Ben Pelor Waja mboten ngamuk, mboten nesu. Pelor Waja diparingke mawon plek sampean aman. Kira Dadi kowe manggon tengah-tengah. leres, Ora mbolo aku ya ora mbolo Pelor Waja. leres. Ben perkara iki ora dadi perang to rame. Partisara tak paringake Yayi Pelor Waja. Nggih. Kaya ngene iki kowe ora tengah-tengah, Lah. nanging kowe bolo Pelor Waja. Ya apa ora ngene? Kula niku mesakno sampean. Ora usah mbok kelasi. Kula ngelingno sampean. Ora lali. Medeni wong lho. Aku ora wedi. Niku nang nganti ngamuk pripun? Adepi. Saestu? Iya. Wani karo Pelor Waja. Oh, tak wedi. Ya wis tak kandhani angel, mati. Ngancam. Barep mateni aku. Boten. Aja aneh. Boten Kang. Angel kandhanane alah todo jambon. Yo ninggal wong. Kang Mas Rogono Pelor Sayang Waja. sekali. Partisara ditulungke Pelor Waja. Partisara ora wal swastaku. Partisara wal swastaku barengi pecating nyawa. Partisara ndika kuwi. Iya, Kartasara kodangan. Ranggapati. Kowe ngerti watak wantune Pelor Waja sing dibupi karo Temenggung Haryo. Cetane dhewene meksa. Partisara supaya tak paringake marang Pelor. Nanging kedadiane piye? Iki ora perkara enteng. Yen sing ngadepi Pelor Waja Ranggapati bakal mindon gawe keplo iso komburi tak asdepane